Itu mboten dikira. Tilam. Bae ahli dalam seni keris. Iso wae. Kalau nanti Magetan niku maca buku keris-keris ngoten. Ke jaman Mataram kuno Singosari niku sing ngarang Ujang Jombang. Niki Pak Yono. Nggih masyaallah. Oh iya. Punya. Mbak sinten mbak namanya? Baraki. Baraki. Daerah Tuban, desa apa? Desa Beringin. Desa Beringin, Kecamatan Montong. Kok eling duren Montong kula niku. Duren kene iki lho. Oh, Montong nggih. Oh ya. Namine Parang Jawi. Nggih. Karo saya yo, gandas Pak.